Oke bulu-buluku, kembali lagi di vlogku. Iki aku berada di Jalan Kuniran Batangan Bolo, yang tepatnya di sebelah timur lapangan Kuniran. Di sebelah barat lapangan Kuniran Bolo, yaiki warunge Bolo. Cedake Indomaret pokoknya. Warung rekomendasi enak pol. Iki warungnya menyediakan nasi goreng, mie goreng Bolo. Iki aku pesen mie nyemek. Pemandangane kuwahe kuwentel, ana ndoke, ana sayurane, ana ayame. Waduh, cocok dipangan pas bengi-bengi anyep-anyep iku Bolo. Suweger pol. Ngombene es jeruk tawar, wah nikmat pol. Iki pesenku pedas manis Bolo, lah mangan sih. Oke, aja dinut adegan berbahaya Bolo, mangan pas kemebul ini ki. Tapi romangsaku sing paling enak ya ini ki. Ning kene ku enak Bolo. Sesuai requestanmu, pengen piye rasane iso dituruti Bolo. Menurutku iki pas, pedes manise, gurih, wah mantap. Porsine ya wakih juga sih menurutku.